Alhamdulillahi munshil khalqi min adami summa salatu ala al-mukhtari fil qidami maula. Lim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Amin tadhakuri jiranim bidhi salami majajdada manjara mimuk lantim bidami maula. Lim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Am habbatir rihu min tilqa ikadimatin wa awmadal barku fi dhalma'i min idami maulaya salli wa sallim da ala habibika khairil khalqi kullihim. Fama li'ainaika in qulta fufahamata wa ma liqalbika in qultas tafiq yahimi maula ya salli wa sallim da abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likul lihauli minal ahwa limuqtahami ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim. 'Allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-qa'idatu at-tasi'ata asyarah. Kaidah kang kaping 19. Ma utawi perkara kana kang ana apa ma ana iku aksara luwih akeh apane fi'lan penggaweane kana mongko ana apa ma iku aksara luwih akeh apane fadlan keutamaane. Kaedah yang ke-19, yang lebih banyak aktivitasnya, lebih banyak pula pahalanya. Ibadah yang lebih banyak perbuatannya, lebih banyak pula keutamaannya. I'lam bi anni kuntu qad nadhamtu li hadhihi fima madha faqultu qaidatun kana arba makana arba fi'la fa innahu yakunu azka fadlah. Iklam becik werwa sira bi'anni kelawan satemene ingsun iku kuntu ana ingsun iku qad nadamtu teman-teman wis ngrunutaken ingsun lihadihi maring iki-iki kaidah bima ing dalem perkara fakultu mongko ngucap ingsun qaidatun ai hadhihi tegese utawi iki kaidah ma utawi perkara kana kang ana apa ma iku arba luweh akeh abane fi'lan penggaweane fa innahu mongko satemene ma iku yakunu ana apa ma iku azka luweh bagus abane fadlan keutamaane abane fadlan keutamaane. Wa asluha minal hadisil muntakhab anin nabil ajru ala qadri ta'ab wa akhraju an dzaka bid'u ashri Fahakaha mandhumatan kaduri. Wa asluha utawi dalile qaidah iku minal hadisi saking hadis al-muntakhabi kang den pilih anin nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-ajru utawi ganjaran iku ala qadri ta'abi milang-milang kangelan, milang-milang kadare kangelan. Pahala itu disesuaikan dengan kadar kesulitan. Semakin sulit berarti semakin banyak pahalanya. Wa akhraju andzaka bid'ashri wa fahakaha mandumatan kaduri. Wa akhraju lan padha ngetokaken sapa ulama andzaka saking iki kaidah bid'a asrin ing kira-kirane welasan. Ing kira-kirane welasan iku artinya angka belasan. Fahaka mongko ngalapo sira ha ing bid'a asri manzumatan halih kang den runutaken kaduri kang kaya inten. Kaduri kang kaya inten. Wa dzalikal qasru alal itmami yafdulu fi salasatil ayyami. Wa dzalikal qasru tai mengkono-mengkono qasar. Ngene kira keliru. Wa dzalikal tai mengkono-mengkono bid'a asyrah, bid'a asri. Iku al-qasru ngosor salat alal itmami ngalahaken nyampurnaaken salat. Iku yafdulu ngluwi apa qasru fi salasatil ayami ing dalem telu pira-pira dina. Sumaduha tasamana raqatin abar wa iyakun aktsaruha asna asyar. Sumaduha nuli utawi salat duha thamana rakaatin kelawan 8 pira-pira rakaat iku abar luweh bagus. 8 rakaat luweh bagus. Wa iyakun senajan ono apa aktsaruha akeh-akeh duha iku isna asyara ono 12. Meskipun sholat duha itu maksimal 12, yang paling utama dilakukan adalah 8 rakaat. Wal witru mahma bisalasin yuf'alu fa innaha mimma yazidu afdalu. Memang dalam kaedah ini menjadi tabiat manusia, orang itu menilai sesuatu biasanya yang pertama-tama dari kuantitas. Semakin banyak kuantitas yang dijangkau, berarti semakin dianggap lebih kaya. Semakin banyak bacaan yang dia kumpulkan, biasanya dianggap lebih pinter. Semakin banyak yang tertarik, biasanya dianggap lebih cantik, dan lain sebagainya. Lah, kaedah ini menjelaskan bahwa yang lebih banyak aktivitasnya, lebih banyak pula pahalanya. Nah, ini memang sudah seakan-akan menjadi apa? Kesepakatan meskipun tidak pernah tertulis. Secara kuantitas lebih banyak berarti semakin bagus. Seperti menilai rapot kan begitu. Semakin tinggi nilai rapotnya berarti semakin pinter dia dianggap loh. Duduk kenyataan. Gurung mesti, tapi sing ngomong gurung mesti ki kok mburi. Biasanya semakin baik nilai rapotnya berarti biasanya dianggap yang lebih pintar. Nah, kaedah ini diterangkan tadi ada hadis al-muntakhab yang dipilih dari Nabi. Ketika Nabi dawuh kepada Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, Aisyah, ajruki biqadri ta'abuki. Pahalamu Aisyah sesuai dengan kadar kesulitan yang kamu alami. Jadi pahala menurut hadis ini yang paling berat dilakukan atau semakin berat ibadah itu dilakukan berarti semakin besar pula pahala yang didapatkan. Dalam kitab Asbah wan Nadhair, Imam As-Subki itu merumuskan hadis ini dengan redaksi al-ajru ala qadrin nasobi. Pahala itu disesuaikan dengan kadar kesulitan. Le artinya sama dengan hadisnya, tapi redaksi yang dibahasakan Imam As-Subki al-ajru biqadrin nasob. Nah, yang menarik ternyata ada hadis lain. Jadi kalau di sini ditampilkan hadis ajruki biqadri ta'abuki. Ternyata kalau kita cari itu ada hadis lain yang seakan-akan isinya sangat bertentangan dengan hadis ini. Satu saat Nabi pernah juga bersabda, afdhalul ibadati akhafuha. Ibadah yang paling utama itu adalah ibadah yang paling ringan dilakukan. Padahal tadi hadis kepada Sayyidah Aisyah, pahala yang kamu dapat Aisyah itu disesuaikan dengan kadar kesulitan yang kamu alami ketika ibadah. Tapi hadis yang lain menunjukkan bahwa afdal ibadati akhafuha. Ibadah yang paling utama bukan ibadah yang paling berat dilakukan, tetapi justru ibadah yang paling ringan. Nah, bagaimana menyikapi hadis yang seakan-akan secara lafzinya bertentangan? Bukan hadis palsu ini, sama-sama hadis sahihnya. Lah kok bertentangan Pak kalau hadis ini sama-sama sahihnya? Kemudian di sini Imam As-Suyuti menjelaskan, memang kalau dilihat secara sepintas lafdiyahnya, hadis ini sangat kontradiktif. Namun jika mau menggali ulang, mengamati lebih dalam, ternyata dua hadis ini tidak saling bertentangan. Tidak ada pertentangan yang terjadi di antara dua hadis yang saya sebutkan tadi. Karena yang dimaksud dengan ringan akhafuha dalam hadis ini menurut Imam As-Suyuti adalah tidak bolehnya memperbanyak ibadah. Karena aku bolak-balik ngomong, kowe lek ibadah jo akeh-akeh. Titik wae sing isti. Salat tahajud kok mari isak sampai subuh, jelas esuk-esuk turu. Jelas iku. Sekolah turu, wayahe apalan gak ngapalno, wayahe dimaknani gurune gak maknani. Disinilah hadis ini terpakai bahwa ibadah yang paling baik itu adalah ibadah yang setitik-titik ae. Jaga akeh. Tahajud ya 2 rakaat nae wis mari ngono turu neh. Witir aja telu, luk siji. Lah, aku ki guyon tapi gak guyon, ada nanti hadisnya di bawah. Di siji ku lebih baik sholat witir daripada sholat tahajud 1000 rakaat. Ini bukan saya yang ngomong, ini argumentasi Imam As-Suyuti dalam kitab Asbah wa Nadhair. Lah, kenapa ibadah tidak boleh banyak-banyak? Karena sifat manusiawi kita itu memiliki rasa bosan. Wah, bendino poso, akhirnya waleh, Pak. Bendino ngaji, ya waleh. Ya sakjane aku ya waleh, cuma kok wis kadung lho. Sampeyan wis kadung teko terus aku ora pernah ngaji kan ya ora penak. Wah, aslinya gak patek apik ngono. Ya kala-kala ngaji, kala-kala ya delok orkes, ya kala-kala. Oh. Kala-kala ya turu sing rada suwe. Tapi ndak selalu. Ini argumentasi Imam As-Suyuti, jangan banyak-banyak. Nanti kamu akan bosan dalam melakukan ibadah. Kalau kamu bosan melakukan ibadah, berarti kamu bosan mengagungkan Allah. Kok ono ngagungno Allah bosan itu kan yo ajaib bin aneh itu. Nah, sehingga di sini Nabi mengatakan afdalul ibadati akhaffuha. Sebaik-baik ibadah itu yang paling ringan. Nah, kemudian untuk menggabungkan pemahaman supaya tidak terjadi kontradiktif antara hadis ini dengan yang pertama tadi, beliau mengatakan bahwa yang dimaksud dengan berat oleh Nabi dalam hadisnya Sayyidah Aisyah itu adalah beratnya pemenuhan syarat dan rukun yang terdapat dalam satu rangkaian ibadah. Nah, sehingga dengan demikian ini, maka dua hadis ini tidak ada pertentangan di dalamnya. Jadi berat yang didawuhkan Nabi kepada Aisyah itu berat pemenuhan syarat dan rukunnya dalam satu rangkaian ibadah. Nah, yang dimaksud oleh Nabi dalam apa? Apa namanya? Dalam hadis afdalul ibadati akhaffuha itu adalah jangan banyak-banyak atau kuantitas ibadahmu itu kurangi, jangan terlalu banyak. Yes, ini hadis, dua hadis yang menjadi landasan daripada kaidah ini diklirkan oleh Imam As-Suyuti. Jadi kamu kalau nanti baca kitab kok ada dalil yang seakan-akan bertentangan, maka itu butuh dipikir, butuh diteliti ulang. Lah, kemudian untuk mengaplikasikan ibadah, aplikasi ibadah, orang yang melakukan ibadah merasakan adanya berat atau beban yang lebih berat, maka secara otomatis akan mendapatkan nilai yang lebih. Misalnya ada orang melakukan tiga sholat witir dengan cara dipisah. Jadi sholat witir tiga rakaat, dua rakaat kemudian salam, kemudian takbiratul ikhram lagi dan salam lagi rakaat yang pertama. Artinya 2 tambah 1 menjadi 3. Ini lebih baik, nilainya lebih tinggi daripada orang melakukan sholat witir tiga rakaat tapi tidak dipisah. Ini sudah dibahas di kaidah sebelumnya. Jadi al-khuruj minal khilaf mustahab. Imam Syafi'i berijtihad dan hasilnya keluar dari khilaf ulama. Hasilnya apa? Melakukan witir tiga rakaat lebih baik dipisah daripada disambung. Ini contoh aplikasinya. Dah, kembali makna nih. Lakin ala qaulin dha'ifin nukila anil wasiti wal imami dzil ula. Lakin ala qaulin wal witru mahma bisalasin yuf'alu fa innaha mimma yazidu afdalu. Wal witru utawi salat witir mahma yuf'alu, ngono ku oret-oreten kitabmu ben iso maca, diwehi tanda macane ngono. Mahma yuf'alu ing dalem sekirane den lakoni apa witir bisalasin kelawan 3 rakaat, fa innaha mongko sak temene witru bisalasin iku mimma saking perkara yazidu kang ngluwihi apa mah iku afdalu luweh utama. Utawa mbok waca fa innaha mimma iku afdalu yazidu kang luwihi apa mah. Lakin ala qaulin tetapi ne ing atase pendapat dhaifin kang apes nukila den nukil anil wasiti saking kitab al-wasit wal imami lan imam ay alal imami dzil ula kang duwe. Al imam di sini itu maksudnya gurunya Imam Al-Ghazali. Di antara guru beliau yang sangat masyhur adalah Imamul Haramain. Dzil ula kang anduweni kaluhuran. Kadza salatu subhi kanat afdala min ghairiha wa iyyakunna atwala. Kadza kaya mengkene salatus subhi utawi salat subuh iku kanat ana apa subuh ana iku afdala luweh utama min ghairiha tinimbang subuh. Wa iyakunna senajan ana apa ghairuha, senajan ana apa ghairuha misalnya salat isya, salat maghrib, salat duhur, salat asar iku atwala luweh apa? Luweh suwe, luweh dawa. Ai minha tegese saking salat subuh. Waraqatul witri ladaihim afdalu min sunnatil fajri wa aidan tafdulu. Waraqatul witri utawi sak rakaat salat witir ladaihim ing dalem mungguwe ulama iku afdalu luweh utama min sunnatil fajri tinimbang salat sunah fajar. Wa aidan salat sunah fajar iku rakaatayil fajri qobliyah subuh. Padahal salat qobliyah subuh itu didhawuhna Nabi rakaatayil fajri khairun minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat qobliyah subuh itu lebih baik nilainya daripada dunia seisinya. Ternyata ada lagi yang lebih baik dari sholat qobliyah itu. Apa? Sholatul witri sak rakaat. Sholat sunnah witir itu lebih ringan karena keadaan kita habis sholat isya, belum ngantuk, belum macem-macem lah. Berbeda qobliyah subuh, ku tangi turu ngantuk gurung patek nyambung nyawane. Iku lebih berat. Kenapa kok iso lebih baik sholat witir? Nanti dibahas. Min sunnatil fajri wa aidan lan halih malih. Halih malih apa? Kaya dene sunnatil fajri. Tafdulu ngungkuli apa rokaatil witri. Ngungkuli tahajjudul laili ing tahajud wengi. Tahajud sewengi kira-kira piro ya? Lek 2 rakaat iku 2 menit, berarti satu malam itu anggap saja 11 jam, 10 jam saja lah, berarti 600 menit. 600 bagi 2 berarti 300 rakaat. Lek sewengi mbok gawe salat tahajud, maksudnya 300 rakaat itu tidak lebih baik dibanding sholat witir satu rakaat. Nah, wa in kanat senajan ono apa tahajudul laili iku aqalla. Pimari ngono ya joko terus mentang-mentang wis tak witir ae, gak usah tahajud. Ya iku kesimpulanmu dhewe. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa ayyab'atsaka rabbuka maqamam mahmuda. Lek awakmu pengen mulya, mulya sing piye? Mulya temen. Mulya temen ya mulya ora ethok-ethokan. Mulya ethok-ethokan ya apa, Pak? Wong sugih biasanya neng ndi dihormati wong. Pas sugih, pas melarat, neng ndi cecedek wong iku rek. Wong iku melarat endang jaluk sumbangan mari ngene. Berarti mulyane wong sugih iku mulya ora temenan. Mulya kamuflase. Mulya sing hanya sementara. Lho, lek mulya tenanan iku dijanji Allah, fatahajjat, lek awakmu gelem tahajud mesti mulya ning donya plus besok ning akhirat. Wa huwa utawi tahajud iku ma'al kasrati sartane akeh rakaat wa thuli lan suwene salat iku hasol su apa tumeka apa tahajud. Kadza koyok mengkene salat tahajud. Salatul Idi utawi salat Idul Fitri wal Adha. Min kusufin tinimbang salat kusuf, salat apa kusuf? Gerhana. Iku azka luweh utama. Walau ma'thuliha senajan iku sartane suwene salat kusuf. Salat kusuf meskipun lebih lama. Kok lama, Pak? Iya, soalnya sholat kusuf itu disunahkan sepanjang gerhana matahari atau gerhana rembulan itu terjadi, orang itu tetap sholat. Kalau sudah gerhananya pulih, kita baru disunahkan apa? Salam. Berarti lah suwe lek gerhananya terjadi setengah jam, nah, sholatnya berarti setengah jam. Iku tidak lebih baik daripada sholat Idul Adha atau Idul Fitri yang notabene hanya hitungan kurang lebih 5 menit. Walau ma'thuliha sartane suwene apa? Kusuf al ma'rufi kang kinaweruan. Wa sunnatul fajri bila tatwili afdalu minha ma'huli dalili. Wa sunnatul fajri utawi salat sunnah fajar bila tatwilin kelawan tanpa ndawakaken. Artinya gak usah mbok suwek-suwekno, wis salat biasa ngono ae. Iku afdalu luweh utama minha tinimbang sunnatul fajri ma'ahu sartane tatwil. Artinya sholat sunnah fajar biasa-biasa saja, tidak kamu panjang-panjangkan bacaannya. Itu sama dengan sholat sunnah fajar ketika kamu panjangkan bacaannya. We maca kul huwallahu utawa inna a'taina. Berarti duwilu. Rakaat pertama kul huwallah, rakaat kedua inna a'taina. Sementara masjid yang satu itu imamnya baca Al-Baqarah. Rakaat kedua baca wasyamsi waduhaha. Itu ganjarane podo. Ganjarane apa? Padha. Lek ngono sing dekae, Pak, iya awakmu kancen ora apal Al-Baqarah kok. Makane setuju sing apa? Sing ndek. Wa qila lan den ucapaken apa bal min qadriha. Bal min qadriha, balik saking kadare salat. Salat kadare apa? Surat kok salat. Wa fis sholati lan ing dalem salat suratun utawi sak surat kang sempurna. Baca surat yang sempurna dalam waktu sholat, meskipun inna a'thaina. Soalnya kene kan isim nakiroh. Kalau isim nakiroh berarti mafhumnya itu adalah umum, tidak khusus. Ngono lho carane memahami. Awak sampean sholat maca sak surat sempurna, kamalan halis sempurna, iku afdalu luweh utama mim ba'din tinimbang sebagian surat. Walau qad tala senajan temen-temen dawa apa ba'du. Saman maca surat Baqarah mung separo tok, mbok bandingno salate wong sing maca inna a'thaina sempurna, ganjarane luweh gedhe inna a'thaina sing sempurna. Wa qila lan den ucapaken apa bal min qadriha kadare surat. Wa dzaka utawi surah kamilah, utawi surah kamilah arep tak maknani madzkur engko apa mudzakkar madzkur no. Iku ma lam yarid ing dalem selagine ora tumeka apa al ba'du sebagiane surat. Wa illa lamun ora lam yaridil ba'du berarti yarid quddima mongko den dhisikaken apa ma. Wal jam'u mi apa iki? Wal jam'u min, wal jam'u fi madmadatin bil masalah afdalu min fasrin bisitin hasolah. Wal jam'u utawi ngumpulaken fi madmadatin ing dalem kekemu bil masalah kelawan ambal kaping telu iku afdalu luweh utama mim faslin tinimbang misah bisitin kelawan 6 hasala kang tumeka apa jam'u. Membasuh apa jenenge berkumur dan istinsak. Berkumur dan istinsak dengan hanya 3 cawukan air. Berarti 1 cawukan untuk kemu sekaligus istinsak, madmadoh sekaligus istinsak, diulang sampai 3 kali, berarti kan sudah semuanya. Keumurnya 3 kali, istinsaknya sudah 3 kali. Itu lebih utama daripada kamu berkumur 1 cawukan sampai diulang 3 kali, dan kemudian istinsak dengan 3 kali cawukan. Itu ngentek-ngentek no banyu. Nah, yang lebih utama adalah menggabung. Kadzalikal faslu bi ghurfataini azka minasiti bi ghairi maini. Kadzalika iku kaya mengkono afdalu alfaslu utawi misah bi ghurfataini kelawan rong cawukan. Iku azka luweh utama minasiti tinimbang 6 bi ghairi maini kelawan tanpa mamang. Wal haju tawi haji wal wukufu lan wukuf miman saking wong raqiba kang nunggang kendaraan sapa man iku afdalu luweh utama minhu tinimbang haji wal wukuf masyan halih lumaku ta'aduban krana netepi adab. Mbok pikir lek haji iku mlaku ganjarane luwih akeh ngono ta? Tidak. Haji menaiki kendaraan itu lebih utama daripada berjalan kaki. Welek cacaan haji mlaku sikil tenan, lak mulih haji ngomong ini, "Kapok aku haji. Sis pisan iki ae. Sikilku mlepuh kabeh, wajahku koyok silite wajan saking irenge." Cacak lek enek wong apa haji naik pesawat. Muni ngene dek, "Masya Allah, dek, enak tenan haji numpak pesawat." Iku wong desa sing cerita. Wah, apane widodarine sampean. Apa sih jenenge kuwi? Pamugarine kok widodari. Pramugarine ayu-ayu, mangane enak-enak. Kok kono ya disambut wong sing apik-apik. Pengen dek aku haji maneh. Lah sing mau pertama wis kapok, kapok, kapok. Iku mergo dhek jalan kaki. Kadzalikal miqat termasuk awakmu mbuh-mbuhan iki. Engko golek ana dhewe kaedahe. Kuliah kene ndi Urwatul Wutsqa ngontel ambek sepeda motor. Iku utama ndi ngono. Golek ana dhewe dalile. Saya yakin lebih baik yang naik motor. Kenapa? Ketika kamu naik sepeda motor, teko kono ku ya panas, tapi gak nemen-nemen. Sehingga otakmu mampu menerima pelajaran kuliah. Tapi lek awakmu ngontel, kok kene budal 6.30, kok kono 9.30, wis pengen misuh-misuh tok isine. Pones dosene kewereng ngono, wis ora patheken ra melu kuliah wong iki. Nah, dadi ukurane engko salah paham, al ajru bi qadri ta'ab ngono. Mulane iku perlu dikaji, Pak. Lil ihlali krana ihram. Kadzalika iku kaya mengkono afdalu al miqatu utawi miqat. Lil ihlali krana ihram. Iku afdalu luwih utama min duwairatil ahli tinimbang budal saking pareke desane ahline. Orang mengambil apa niat ihram dari miqat yang ditentukan itu lebih utama daripada dia berangkat dari rumahnya. Jadi misalnya ini ada kemarin itu, dia pengen nyeneni kok wis tuwek. Arep diseneni wis tuwek, ora diseneni kok ita itu. Di mana itu? Di Sukolilo itu dia memprovokasi orang-orang yang ada di maktab, yang ada di rombongan itu. Iki jelas lebih utama kita ambil mikot dari sini. Jadi pakai pakaian ihram dan niat haji di Sukolilo. Dipikir apa? Dipikir lek niate kok kene lak perjalanan pesawat 9 jam lak wis oleh ganjaran haji. Iku dobel. Dobel piye? Ora ngono. Mikot ambil apa? Niat ihram dari mikot yang ditentukan. Kalau kita jujuk Madinah berarti Bir Ali. Itu lebih baik daripada kamu dari rumah sudah pakai ihram dan niat haji. Kenapa begitu? Bayangkan, protol rambut siji mbok sejo, kambing siji, Pak. Lelek sampean perjalanan rumah ke Mekah itu 2 hari karena di Sukolilo nginep. Di Sukolilo nginep, besoknya baru terbang. Nyampe ke Madinah 9 jam. Terus kamu apa? Kamu kukur-kukur, akhirnya ono sing protol. Rambutku protol ini mocak, berarti kambing. Ayo ngersulo to gak sampean? Ya jelas ngersulo. Karena wajib bayar dam. Haji kok angel to? Sing angel iku gara-gara awakmu goblok. Nah, awakmu ngerti mikot yang paling baik apa? Ihram yang paling baik dari mikotnya. Wa marratan utawi apa? Wa marratan utawi saambalan. Jamaatan halih salat halih berjamaah. Insyaallah lamun salat sapa wong iku afdalu luwih utama min salatihi tinimbang salate wong wa a'lalan luwih luhur munfaridan halih ijen hasbama hasman khamsan ing 5 wa isyrina lan 20 juil jail ngono juil tejail juil den dadekaken keliru. Jaila. Dadekaken sapa musolli. Wa kadza lan iku kaya mengkene afdalu tasaddukun utawi gawe sedekah. Wa qad ukil lan temen-temen mangan sapa wong ing korban. Ing korban. Al ba'da ing sebagian min udhiyatin kang tetep saking hewan korban. Tabarrukan krana ngalap barokah. Fahuwa mongko utawi apa? Fahuwa mongko utawi tasadduk iku ala badlil jami'i, nyerahaken tinimbang apa? Nyerahaken sekabehane. Qad zakat teman-teman bagus apa? Apa mau? Apa badlu. Wayam bagi lan sayukja apa ghai aduka oleh ngitung sira. Kulama atae ing sekabehane barang atakang teka apa fi ing dalem ma apa adalilu dalil lil qalili kedue kang sethithik musbitan kang den tetepaken. Contone karok atai tahiyatama masajidi kaya rong rakaat salat tahiyatal masjid. Iku afdalu luweh utama min idnyanihi tinimbang oleh nekani tahiyatal masjid bisa idin kelawan luweh. Salat 2 rakaat lebih baik, tahiyatal masjid 2 rakaat lebih baik daripada menambah rakaat. Wal lafdu utawi maca nglafataken maknane maca. Fisti'adatin ing dalem ta'awud bima kelawan lafat waroda kang tumeka apa ma fi dzikri ing dalem maca Quran min ziyadatin tinimbang nambahi fil mu'tamadi ing dalem qaul mu'tamad. Wa qis madakno sira ala dzalika ing atase kang wis den sebut bita'amuli kelawan mikir. Walhamdulillahi utawi puji kulillahi ala tafadduli ing atase paring kanugrahan. Melafatkan ta'awud dengan redaksi a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Itu kan yang biasa kita dengar. Itu lebih baik daripada kamu membaca a'udzu billahil aliyyil azim al hayyul qayyum minasyaitonir rajim. Wi aneh-aneh. Al-qaidatu at-tasi'ah. Makana aksara fi'lan kana aksara fadlan. Wasluha utai asline qaidah iku qauluhu sallallahu alaihi wasallam. Dawuhe Kanjeng Nabi li Aisyah radhiyallahu an. Ajruki ala qadri ta'abuki. Ajruki ala qadri nasabiki. Utawi ganjaranira iku ala qadri ta'anasabiki ing atase kadar kangelan ira. Akhrajahul Bukhari wa Muslim. Wa min furu'iha iku setengah saking pira-pira contone kaidah. Faslul witri utawi misah salat witir iku afdalu luwih utama min waslihi tinimbang nyambung. Li ziyadatin niati krana tambahin niat wa takbiri lan takbir wa ghairihi malan liyane niat wa takbir. Alasannya kenapa kalau sholat witir dipisah lebih banyak pahalanya? Karena ketambahan niat menjadi 2 kali, salam menjadi 2 kali, takbir juga menjadi 2 kali. Sholatun nafli utawi sholat sunnah qaidan halih kang lungguh iku alan nisfi ing atase separuh min ajri siratil qaimi sang tinimbang ganjarane salate wong kang ngadeg. Orang yang sholat duduk itu ganjarane pahalanya hanya separuh dari orang yang melakukan sholat berdiri. Wa mutajian halih kang turu miring iku ala nisfi ajril qaidi netepi separone ganjarane wong kang lungguh. Orang yang sholat dengan berbaring Pahalanya hanya separuhnya pahala orang yang sholat dengan duduk. Ifradun nusukaini utawi misah utawa ngijenaken haji lan umroh. Artinya haji sendiri, kemudian umroh sendiri. Iku afdalu luweh utama minal Qur'ani tinimbang minal kironi kok Qur'ani. Minal kironi tinimbang barengaken. Jadi haji ifrad itu lebih baik daripada haji kiron. Apalagi tamattu. Hajine dhewe wong Indonesia iki tamattu kabeh. Gak ono sing ifrad, gak ono. Ngono sik, saya jelaskan. Lah, sekarang ini Imam Izzuddin bin Abdissalam beliau mengatakan untuk membanding amal berat dan ringan, menimbang-nimbang amal berat dan amal ringan supaya kita nanti bisa apa? Loh Pak, kenapa yang ringan menjadi lebih baik daripada yang berat? Atau kadang ada yang berat pahalanya juga besar, kadang ada yang ringan tapi pahalanya justru jauh lebih besar. Di sini Imam Izzuddin bin Abdissalam mengatakan bahwa ada dua amal yang apabila ada dua amal yang memiliki keistimewaan, misalnya syarat, sunnah, rukun yang setara. Misalnya syarate, rukune podo, persis podo di antara dua ibadah itu. Sementara salah satu di antara keduanya memiliki tingkat kesulitan yang lebih tinggi. Rukun syaratnya sama, tetapi prakteknya itu yang lain, yang satu lebih berat daripada yang lain, atau lebih tinggi resikonya ditimbang yang lain. Maka pahala dari dua amal itu adalah sama. Podo ganjarane podo. Kenapa alasan beliau adalah karena bentuk dan format aktivitas ibadah yang dilakukan itu sama. Sama. Hanya saja amal yang lebih berat akan mendapatkan tambahan pahala. Misalnya begini, kamu mandi ya. Mandi itu di Indonesia ataupun di Kutub Utara sama. Jenenge wadus yang ngono kuwi. Tetapi ketika kamu mandi di Indonesia itu ada rasa suka, seneng. Karena mungkin sumuk ya, gerah, sehingga kepingin terasa segar dengan mandi. Senang, hatinya senang. Malah dikongkon wis ra mari-mari sampai kancane ku dodak-dodok nang lawang. Sampai lawange jebol kabeh. Saking suwemu ning jeding. Itu kamu mandi sama dengan orang Kutub Utara, tapi di Kutub Utara orang mandi tidak sesuka yang kamu rasakan. Bahkan mungkin kalau orang Kutub Utara karena sangat dingin, dia mandi itu karena darurat. Kalau tidak karena darurat mungkin tidak pernah mandi. Saya kalau tidak mandi ini bolote rongkilan nih. Akhirnya mandi. Itu sama syarat dan rukunnya mandi. Kalau bodoh-bodoh junubnya loh. Di Kutub Utara ya begitu, di sini juga begitu. Tetapi ini sama menurut Imam Izzuddin bin Abdissalam, pahalanya sama. Bedane nanti Pak, bedane lek wong Kutub Utara ono tambahan ganjaran. Lek melihat nafsiyahnya mandi itu ya sama. Sama. Kenapa kok ditambahi oleh Allah pahalanya? Karena melihat kadar masyakot. Jadi masyakot itulah yang kemudian Allah memberikan memberikan reward tambahan pahala. Lah argumentasinya Imam Izzuddin ini secara filosofi itu, seorang mendapatkan pertolongan orang lain tidak akan menilai bahwa wujud pertolongan tersebut berupa sebuah pekerjaan yang sulit dilakukan. Akan tetapi dia akan memberi respek pada kemauan dan kesediaannya untuk bersusah payah dalam memberikan pertolongan. Sama niku lho, lek kapan oleh pitulung teko wong, iku gak mbok delok angel mbek gak angele. Tapi sing didelok adalah kerelaannya untuk menolong. Lah iya, arek iki lho, dulur dudu, kanca dudu, cik nembe kenal. Lah kok wis gelem nulungi aku. Ya Allah, apik men cah iki. Nah, itu yang direspon Allah. Oh, yang kita respon maksudnya. Demikian pula dengan Allah. Jadi bagaimana Allah memberi tambahan pahala dan tidak memberi tambahan pahala itu bukan karena susah payah yang timbul dari apa itu, tetapi karena ada apa? Ada masyaqqat yang atau pengaruh eksternal dari ibadah itu sendiri. Ngono. Wes, iku ilustrasine ngono. Tapi ini dengan Allah. Urusan ganjaran itu mbek Gusti Allah. Toh engko lek pas ngaji Minhajul Abidin, awakmu ibadah kok golek pahala, kuwi berarti gak nyembah Allah, tapi nyembah ibadah. Bingung lah ngaji ngono. Saiki ngomong pahala, lah kok ngomong ora oleh golek. Ya ben bingung dhisik, mosok langsung gak bingung. Cirine wong duwe utek iku bingung. Lek ana wong ora tau bingung, periksakno jangan-jangan ora duwe utek. Kowe ora tau bingung to, Cak? Utekmu jek ana ta? Nah, tapi lek terlalu bingungan ya ndrawasi. Periksakno pisan iku. Jangan-jangan wis menceng. Wes, kembali lagi. Nanti mau? Sik gurung wa kharaja iki berarti. Nah, Imam As-Suyuti kembali menggarisbawahi. Tadi Imam Izzuddin bin Abdis Salam secara filosofis menggambarkan begitu ya. Imam As-Suyuti mengatakan bahwa tujuan utama dari ditegakkannya syariat itu adalah untuk menggapai kemaslahatan bagi pelakunya. Misalnya sholat, disyariatkannya sholat itu manfaatnya bukan untuk Allah, tapi untuk manusia. Disyariatkan puasa, maslahatnya bukan untuk Allah, tapi untuk manusia. Demikian pula haji, sedekah, zakat, dan seterusnya, ngaji, dan seterusnya, sinau, dan seterusnya. Nah, baik baik di dunia maupun di akhirat tentunya. Nah, dalam kaedah ini mungkin ada yang apa? Yang salah mempersepsikan, apa? Salah dalam menangkapnya. Adanya pencampur adukan aplikasi syariat dengan pemaksaan perbuatan yang mengandung masyakot. Misalnya, apa kok wong kongkon poso, padahal poso iku lesu dan lain sebagainya. Lapo wong iku kongkon haji padahal ngentek-ngenteki dhuwit dan lain sebagainya. Jebule teko kono ya gur kaya wong dulinan mlaya-mlayu nyawati watu, mari ngono mubeng-mubeng Ka'bah mulih neh. Apa ya ora luwih apik digawe sedekah ngono. Apa ya ora luwih apik digawe ngingoni anak-anak yatim. Nah, ini orang yang salah apa? Salah mempersepsikan syariat. Lah, sehingga dia akan apa? Memiliki pemahaman bahwa syariat-syariat yang mengandung masyakot itu menurut orang yang salah persepsi itu sebaiknya tidak dilakukan. Sehingga dia memahami, andai kata kok harus dipaksa melakukan, maka Allah juga wajib memberi pahala yang lebih besar. Iku dadi Jabariyah sampean. Dadi apa? Qadariyah. Wong Qadariyah ku mahamine iki salah ngono. Dadi lek awake dhewe salat, karena salat itu perintah, lek perintah dilakoni kudu dibayar ambek Gusti Allah dengan memasukkan surga. Lek Allah dibebani kewajiban berarti mukallaf. Siapa? Allah kok mukallaf iku? Bener tah kira-kira? Ya salah. Engko lek Gusti Allah ora memasukkan awake dhewe sing salat ning gone swarga, berarti Allah dosa. Lek Allah dosa mlebu neraka. Ya, ngono toh? Iku dadi qadariyah sampean. Mulane kemudian Imam Izzuddin bin Abdisalam tadi mengatakan bahwa semua bentuk kemaslahatan yang muncul dari ibadah yang diwajibkan Allah tidak kembali kepada Allah, tapi kembali kepada pelakunya. Sementara juga sebaliknya, madarat-madarat yang timbul dari maksiat yang dilarang Allah itu akan kembali kepada dirinya sendiri. Man asa'a fa'alaiha in ahsantum ahsantum wa in asatum falaha. Lek awakmu apik ya bali apik, lek awakmu elek ya bali elek. Wa kharaja lan kejaba keluar maksudnya an hadhil qaidati saking iki kaidah apa suwarun pira-pira contoh. Al qasru utawi ngosor salat iku afdalu luweh utama minal itmami tinimbang nyampurnaaken bisyartihi kelawan syarate qosor. Ini tentu yang dibahas dalam kitab Fathul Qorib atau kitab-kitab yang lain. Jadi syarat-syarat qosor yang lebih baik daripada itmam. Tidak semua qosor lebih baik. Misalnya kalau puasa itu, puasa lebih baik mokel daripada puasa kalau sudah mencapai lebih dari 3 marhalah dan seterusnya. Ad-duha utawi salat duha iku afdaluha. Utawi luweh utama-utamane duha iku samanun ana 8. Wa aktsaruha utawi akeh-akeh duha iku sinta asyara ana 12. Wal awalu utawi kang pertama yakni samanun iku afdalu luweh utama. Alasane apa? Ta'asyan krana manut bi fi'lihi sallallahu alaihi wasallam kelawan kang den lakoni utawa kelawan penggaweane Kanjeng Nabi. Nabi itu seringnya itu sholat duha 8 rakaat, meskipun maksimalnya 12. Oleh karena itu kita mengikuti apa yang dilakukan Nabi lebih baik. Al witru utawi kang luweh al witru utawi sholat witir bisalasin kelawan 3 rakaat iku afdalu luweh utama minhu tinimbang salat witir bi khamsin au sab'in au tis'in kelawan 5 au sab'in atau saya kapan itu lupa, tidak sengaja ada ustadz sing golongane kathok cingkrang ditakoni jamaah, bagaimana kalau kita salat witir sampai misalnya hitungan 41 itu kan ganjil, 51 ganjil. Wow, katanya lebih baik, lebih banyak, lebih baik. Cara neng kene tak juwun ndase. Ya Allah, wong kok koyok ngono. Ngono lho. Alama ing atase pendapat kala kang dawuh sapa Al-Ghazali hu ing ma. Pendapat sing ngomong koyok ngene iki dudu aku tapi Imam Al-Ghazali. Sak pinter-pintermu ngomong kok berbeda pendapat dengan Imam Ghazali, saya masih lebih percaya Al-Ghazali. Ngono fil Basiti ing dalam kitab Al-Basit. Tabaan krana manut sapa li syaikhihi maring gurune Imam Al-Ghazali. Rupane Imamil Haramaini, Imam Haramain. Salatus subhi utawi salat subuh iku afdalu luweh utama min sairi sholawati tinimbang sekari-karine pira-pira salat. Ma'a annaha sartane sak temene salat subuh iku aksara luweh cendhek min ghairiha tinimbang liyane subuh. Meskipun salat subuh itu pendek dibanding salat yang lain, tapi salat yang paling utama di antara salat fardu itu adalah salat subuh. Salatul idi wa rakaatul witri utawi sak rakaat salat witir iku afdalu luweh utama min rakaatayil fajri tinimbang 2 rakaat salat fajar. Iki lho mau sing tak omongno. Alal jadidi miturut kaul jadid. Menurut Imam Syafi'i kaul jadid itu sholat witir satu rakaat lebih baik daripada sholat dua rakaat fajar. Bal minat tahajudi balik saking sholat tahajud, bahkan lebih baik dari sholat tahajud. Fil laili ing dalem sewengi. Wa ing kasurat senajan akeh apa tahajud, kasurat senajan akeh apa rakaatuhu rakaate tahajud. Wa dzikruhu wa dzakara nutur sapa Abul Abbas ing qaul, sapa Abul Abbas ing qaul fil matlabi ing dalam kitab Al Matlab. Salatul idi utawi salat id iku afdalu luweh utama min salatil kusufi tinimbang salat kusuf. Ma'a kauniha sartane onone apa? Ma'a kauniha sartane onone apa? Mau kaunihi ya. Ma'a kaunihi sartane onone kusuf iku asyaqa luweh abot. Wa aktsara lan luweh akeh apane amalan perbuatane. Salat id lebih utama daripada salat kusuf dan khusuf, meskipun salat khusuf dan kusuf lebih berat. Takhfifu rakaatayil fajri utawi nyepetaken rong rakaate salat fajar iku afdalu luwih utama. Lek awake dhewe iki salate wis cepet, ora usah mbok cepetno ya wis cepet to. Engko pahammu seje. Oh jare Pak Tony luwih cepet lebih baik. Iki maksude bandingane iki wong-wong sing salate suwe kaya misale Abu Yazid Al-Bustami. Abu Yazid Al-Bustami ku salat mari Isya tembus tarhim subuh, Pak. Badiah Isya. Lha iku sing ngoyok ngono kuwi kongkon ngurangi aja suwe-suwe. Cepetno. Lah lek dhewe wis cepet aja mbok terus mbok bawalap. Qul huwallahu ahad, Allahu akbar. Kayak salat tarawih wong tambah beras ki kan wis patas, iku gak masuk kaidah iki. Jadi wis patas gak oleh dipatasno maneh. Tapi sak patas-patase tambah beras, jik luwih patas wong Blitar. Mosok salat tarawih mung 5 menit, piye wi salate? Model apa sulapan? Mintat wilihi mati nimbang dawaaken rakaatayil fajri. Ta'asyan krana manut bifi'lihi kelawan tindak lampai Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qira'atu suratin utawi maca sak surat qasiratin kang cendhek. Fi sholati ing dalem salat iku afdalu luweh utama mim ba'di suratin tinimbang sebagiane surat. Wa in tala senajan dawa apa ba'du. Kama qala kaya keterangan qala kang dawuh hu ing mah sapa al-Mutawali Imam al-Mutawali. Alai annahu krana sak temene qiraatu suratin alma iku al-ma'hudu kang den tingali min fi'lihi sallallahu alaihi wasallam saking tindak lampahe Kanjeng Nabi ghaliban ing dalem kaprahe. Al-jam'u utawi ngumpulaken bainal madmadbati ing dalem antarane kekemu wal istinsakilan istinsak bisalasi ghurfatin kelawan telu pira-pira cawukan wal fasli lan misah bi ghurfataini kelawan rong cawukan iku afdalu luweh utama minal fasli tinimbang misah bisitin kelawan 6 cawukan. Al haju utawi haji wal wukuf lan wukuf rakiban halih kang nunggang iku afdalu luweh utama minhu tinimbang haji lan wukuf masyan halih mlaku sikil. Kenapa alasane ta'asian krana manut bi fi'lihi sallallahu alaihi wasallam. Al ikhramu utawi ikhram minal miqati saking miqat iku afdalu luweh utama minhu tinimbang ikhram min duwairati ahlihi saking pareke desane wong fil adhari ing dalem qaul adhar. As-salatu utawi salat siji maratan kelawan saambalan fil jamaati ing dalem jamaah. Iku afdalu luweh utama min fi'liha tinimbang salat wahdahu halih ijene wong. Salat satu kali berjamaah lebih baik daripada salat khamsan kelawan 5 wa isrina lan 20, daripada salat 25 kali. Apane marotan ambalane itu seperti cerita dalam kitab Wasiatul Mustafa, ceritanya Abdullah bin Umar. Ketinggalan jamaah, kemudian beliau sholat sendiri 27 kali. Ano atasadduqu utawi gawe sedekah bil udhiyati kelawan hayawan kurban bada akli luqamin ing dalem sause mangan piro-piro pulukan, artinya mengambil sebagian daging kurban. Yatabarraku halih ngalap barokah sapa wong, yatabarraku halih ngalap barokah sapa wong biha kelawan luqamin iku afdalu luweh utama minatasadduqi tinimbang gawe sedekah bijami'iha kelawan sekabehane udhiyah. Rakaat tahiyatil masjidi utawi rong rakaat salat tahiyatul masjid iku afdalu luweh utama minha tinimbang tahiyatul masjid biziyadati kelawan nambahi rakaat. Salat 2 rakaat tahiyatul masjid lebih baik daripada lebih dari 2 rakaat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim utawi ta'awud iku afdalu luweh utama min a'udzu billahi samiil alimi minasyaitonir rajim. Sebagai kesimpulan apa? Sebagai kesimpulan bahwa kaedah ama kana aksaru fi'lan kana aksaru fadlan itu menurut Imam Az-Zarkasi tidak berlaku pada 10 hal yang dikecualikan tadi. Jadi hanya 10, berarti kalau dihitung hanya 10 itu tidak tambah dari itu. Jadi ini masuk kaedah kuliah yang aghlabiyah. Di mayoritas bab-bab fikih masuk dalam kaedah ini kecuali 10 hal yang dikecualikan tadi. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'a minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim fati minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim lal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi wardudhu ilayya inda hajati ilaihi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.